kapoten aku kok guys. Ngene kok guys. Iwake rong ri rong ri. Rong ri. Eh lah guys. Kira kerja sama Kang Elan guys. Eh, kenoneh guys, kenoneh kayak kenoneh kayak kalpre sapiro kayak di delok si sapiro gede nih, gede berale, gede berah. Hahaha. Eh, ayo para ini guys. Nengah bayi, nengah bayi, ayo. Walah ngatasi pura nih, tegek lah. Alah cili lah. Alah cili. Cili ene nek gotonge kok tenanan. Eh? Apa? Lah wis mlebu to, Pak. Aja ndelok. Lah apa iki wangi aja ndelok. Ah, guys, guys. Guys, ada rombong loro yang atasi. Lumayan, lumayan guys, lumayan gini lumayan. Wah gede, sangop, sangop. Wah gede. Kalau, lah. Tak mono. Istimewa tenane. Bel, guys. Kira kerja sama Kang Elan, guys. Lek Iwan neh lakone lek Iwan neh. Sah ya, sah ya, sah sah du, ri guys, kita dilek kalau sing sisi ni, mas pancing ya, eh guys, diam bayi ya, bayi sah bayi guys. Podol ya, gede sih pertama. Sak bayi, wih, ini deh, wih, ngeri kayak si Mai. Istimewa, sekali nenggak sak modo itu kayak ngeluh gitu. Tapi seneng deh, begini seneng deh. Entah loro lewat ya, aku entah loro aku nih. Tapi cilik sih, cilik. Aduh. Kayak nyeprot terus kayak. Oke guys, oke guys, lanjut lagi. Tekon di mang tekeku. Eh, lanjut lagi. Wene enek sing narik parani meneku. Wong kuwi meneh. Selek tak wangi le. Selek tak wangi le. Eh guys, gimana itu nih guys?
Baik, guys. Iwan, tengah lek, tengah lek, tengah. Tengah. Tengah, tengah. Korak, gerak-gerak kono. Wah, ya iki. Kuning-kuning iki ini kono. Halo guys. Pancing loro apa siji? Bayar lho nang. Siji ya. Eh tak tau piye. Eh guys. Kowe tau narik kakap ae. Malah gena kaos. Nek ati gak kaos. Malah gena kaos to. Lakone lek Iwan lakone. Iwane apik koyo anu iki. Iki sah lho iki lho iki. Sah meneh lho iki. Ngeri, guys. Kena durit lambene. Kalu. Ro nyari yo. Diane to. Bayi, guys. Bayi ibu ngene kok tariane gak ngelu piye ra mancing. Ramancing masuk angin to, bro, bro. Istimewa, istimewa. Terbun di. Kali menolong. Yes. Kapoten aku kok guys. Ngene kok guys. Iwake rongri rongri. Rongri iki lho iwak Mas tenan iki jenenge. Mas Iwan. Iki jenenge Mas Ali. Ora mancing masuk angin. Lumut go, lumut. Lumut makan ikan iki. Gege apa sapa? Wis lagi. Derene kecak. Ngeri. Oke, oke. Gaspol terus pokoke iki. Gunku pengen godol sampai tak tinggal. Perundul-perundul bisa nwe. Kenon neh. Kamu apa? Gua lu PE jajar, weh. Gua lu PE kok. Kenon neh. PE gunio. Tasha kamu mau apa? PE kuat pak. Balik setuan, loh. Wadah pun dibuka toto. Eh guys, kenon neh guys, kalper guys. Kayak kalau mereka kena baik, guys.
kena meneh, guys. Yo, bakat yo. kena meneh, guys. Wal petok isine. Ngatasi murah kae. PE yo kerek nari TGK. Guys. Kalper tok isine. Nek tak iwangi neh. Lah. Wabuang neh le. Wabuang kae. Ayo guys, parani guys. Kau gunung kau lihat biang, biang neh nih guys. Alon alon nih, rasa ke susu. Santai santai. Oke guys guys, kangenan udah kalau kalper ini. Hei hei. Guys, guys. Rakot munggah. Wah, luwe gede meneh iki. Iya. Luwe gede meneh iki. Luwe gede meneh. Iya. Ngeri guys, bayi iki lho, bayi iki lho. Ya tuh ngeri lah. Oke, si baik guys. Satu bayi. Aduh, angsange lo, cek lo angsange. Aku harus siap mancing nih. Tok ke iwakmu. Lha iki wis nang jero jaring to apa to? Kepot guys. Oke guys. Ora kuat ngangkat aku. Kowe duyung iso munggah guys. Bayi kabeh iki loro. Ayo. Yo yo. 4 kilo. Guys, duyung guys. Stop. Istimewa. Duyung ben kono ben katok sik ta. Aku iki ku mangan aku iki malah kuwi ngabuti. Muat ora? Ora muat. Dibuka. Buka muat lek. Ora muat yo ora muat. Lah aku padha bingung ora koso to ya. Piye piye. Sik tak seselke sik. Cuma dicekel angsangi sik. Iki ra muat lek. Yo ora iki lho iki iki buka oh iki buka sik. Iki lho. Muat. Ora yen iki apa sementara mungkin sik. Ben kono sik lho. Aku mlaku rene rekoso to ya. Iki aku dhewe cuma Munar di darat kayak bonjong Munar. Kayak bonjongi loro. Kayak ke darat bae kayak ke darat taleni. Kayak ke darat. Bingung guys. Bonjongi kecilian sing duwe. Dicekel ngene. Ngalamu iki lho lebokke tabang iki culono tabange. Kok bingung. Lah. Nah, iki lho lebok kita tambang kuat. Oh, anu sik. Lebok nang ngene po. Lah, aku culi iki wis gak kandhani tak omongi tambang wae. Iki gede tenan 4 kilo. Gede. 4 kilo gede iki. Ya sik kan sampe ini. Ya sampe ini. Gede kan siji. Saya entok bingung, saya entok bingung. Bojoke kecilian. Iwae ra katasi rambu. Maksudnya ra katulungi bingung denan. Ya bingung. Ya ngene iki terusan. Iwae. Kegedean. Piye celonoe po? Celonoe ra katasi. Ya kudune jane. Tambang lho, tambang. Baperi to marem-marem. Istimewa.
untung itu si Cik emang. Lah kan gue napi mah ditinggal rono ki piye wah. Gue nentok. Mah tinggal rono. Emang bab gue sih kok yang mentas bar-bar di popong. Weh. Wong pletesane ketok mak turu dhuwur mlaku iki pletesane. Oke. Ini melaku di mana itu asunya gelotok ini gelawa ini ala ini sama ala ini tak cipri sih ngerti kelapar sama ini sungguh ada yang gede baik ya apa yang ngerti ini ayo bang tenang sama dia ini ya ya kita cancang jemput tali ini kita ini cancang tali ini tak cipri tak cancang ini ah mana dibuka itu ngomong itu bingung itu bingung rai itu ngeluas ngomong mancing ya ini surprise toh isinya guys yo ngeri guys yo oke lanjut aja cek ibrot rai mancing masuk angin ora rugi ora rugi ning bro mak dino iki kita ada tuh kari aku ya nang kita oh, kita bro 4 kilo 5 kilo bro wonge lagi teko lo langsung disiak ngeri regulek nah wanita ya balik ya wah ngajak balik bosnya langsung ngajak balik guys lagi teko oke okay. Nah lanjut aja ya nyari lagi ya ini ternyata siang guys banter emangan siang-siang oke okay. Jam 12 ini banter makan semua ini oke okay. Bang. Lur, hari ini gablok. Hari ini gablok yo. Ngeri. Guys, gablok guys. Yo yo guys. Alah alah alah. Umpan lumut guys, lumut go. Iwa lagi hijau lumut Indi Iki lo guys, gablok guys Gablok